Biar. Lah, biar. Apa kangen? Salim ora Mas Tapau. Lah, gak aku lek ngono mah, aku lungone aku. Lek Akan bangun nang jorong linggo no, Mas Tapau teko ora linggo, mah aku lek gak linggo. Yo kowe kal. Bebas pergi. Bebas. Yo lungone kok. Minggu tingke. Lungone kok lek aku ora bebas. Minggu tingke. Kok lungone kok, budalne kok. Minggu tingke yo. Bebas pergi. Panu kenatan. Baru kenadan. Bebas pergi. Sholat apa lagi? Kotor. Oh kotor. Gak usah. Bebas apa lagi? Hah? Maju apa lagi? Aku lungone ya kok terno kok. Tingke yo. Lungone aku arepe. Yo budal terno. Jangan minggu tingke. Minta kasih maksud kasih. Kok aku terno lungone kok ape lungone kok ape ning Jakarta aku. Tingke yo. Enak lah. Inara. Piye? Bebas pergi dipijeti Mas apa kene dipijeti sing gaul. Lek enggak mau pijeti aku lungone engko padahal tangi turu iya. Wis. Terus sumringah. Tak omongi. Aku arep lungone oleh. Mungkin Berarti enggak oleh. minggu tingke penak lah. Pinara. Pinara Oh, Astagfirullahaladzim. Mandi. Ben mari kesel. Ditukakne apa arep Mas apa? Coklat sesuk ya dibuka ya. Sesuk ya nek Mas apa sik kesel. Sok Request klambi anu cantik sing ungu. gambare apa Rip? Lungone kok aku kok. Kan aku penak lah. Ya. Aku lungone lah. Penak lah minggu tingke. Zong delon kelek manut adalah. Padahal tangi turu brawek lho. Tangi turu brawek langsung Aku lek sumringah. carane manut ora. Lek ora manut tak tinggal lungone lho. Kan pijeti kene sing gaul. Alah. Ya panu kenatan. Baru kenadan. Sing gaul ayo lah. Terlalu lunga kok aku kok. Yo. Kene dulu tak gulaku. Weh. Ayo. Maca komen ora nek HP kaya ngono nyapa iki. Sumringah bae. Piye? Seneng ora Mas apa mantau? Senang. Seneng. Mau anteni ya. Enak aku tak konser mesti laran sih. Aku mau anteni. Kok ora mulai. Saiki mulai. Gak aku lek lunga kok. Lek tak lunga aku. Cekuwe Kak. Cekuwe Kak tangi mencolot. Karo ta. Iku dite cepet ae ra apa-apa kemarin umat. Apa ngeper? Lunga aku lek ngeper. Lengko dikek pinara. Undrina gerasi kayu ta? Hah? Undrina gerasi kayu. Berarti saiki bakul iki. Bakul iki. Iki lho kopere. Isine jajan tak pakai coklat. Mau. Sesuk ya dibuka ya. Manut regah lek ngono ki. Manut. Lek ra manut aku arep lungone lah. Tak ono tere Mas Riko. Mas Tapa dudono lek ngomongane piye? Lek jami. Ya ora ngono lek ngomongane. Piye? Sapa ke? Mas Minan. Yo lungone Mas Minan yo. Lengko pinara. Lengko dingrek pinara. Kangen salaman no. Ya. Aku mau ngenteni dong. Hah? Biasane lo mau anteni nek kono wonge rong mulai-mulai lek muni ngono. Di konar Jawa Kidul. Iyo ngono. Aku Wonge rong ngenteni mulai. kono kok ora mulai-mulai ngono. Mas apa kok ngendi? Teko ndi? Kone ngaji ga aku lek kleru. Mas Tapa teko ndi? Nepa. Bebas lagi.
Oh, berarti betul. Arepe ngadeg kok Ngomong ngono krungu ora? Krungu. Kangen ye. Delok ya apa ning lek kangen. Gambar, delok gambar. Madhep ne Mas Riko lho. Halo. Liburan tuh seneng ora iki? Mas wis mantuk. Jak bakul iki. Jamaah apa iku? Motor. Lek jami. Enggak usah. TM enggak oleh nesune. Lek wayah mangan manut to. Lek ora mangan manut aku lungoneh aku. Aku lungoneh. Pinara. Aduh pinara, lu gue diglek pinara. Lek wayah mangan ra mangan aku lungoneh lho. Lungoneh oleh. Wis ngene rek ya, dhewean iki sampe ceko kowe kal aku sampe arepe rono iki langsung mati banget. Wis ngene rek, seneng bebas ora iki? Sese tangan dua. Tangan dua tak bajari. Piye? Sing banter panas.